tentang wayang ya. Nek maksud wayang wasis, nek wasa penyakit ora wasis wong kudu bidane kok. Saya musikapi masalah ini sembuhkan corona sudah lewat. Corona sudah lewat, ya bukan masalah wayang. Banyak yang ngomong bahwasanya wayang kembali kan wayang ini kudu ngene, pakem ngene, bla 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 bla. Ku wayangan ora pakem dan lain sebagainya. Niki ada pertanyaan pakem niku napa Pak Dene? Manut Pak Dene niku sing jenenge pakem niku pripun to, Pak? Kepatokan kuwi to, ya. Nek pakem. Ha. Pakeme wayang mesti niki. Iya. Pakem. Pakem ki aturan. Saiki aturan kon layak. Ki eneng sing entuk di apa kuwi di terjang apa ora. Pakem ki ra aturan contoh. Ki cepengan aduh kaca ki nek nyekel kuduane nggon nggon genuk nginggil nggih dhuwure geret-geret kuwi kapite nang nginggil ya kok gak kaca nek mlaku nang isor harus gak kaca mabur gelem ora gelem petit-metit mongko petit kuwi cekelan nggo bambangan utawa putren la aku ra wis mlumpat po pakem ha mongko kepengin mabur aku kudu dhuwur gampangane kok ngono kuwi dadi pakem itu bukan hal yang menakut-nakuti seniman dalang. Pakem itu hanya aturan. Saya cek nang ora. Wis ora ngon wayang. Aturan sing dilanggar karo sing gawe aturan. Ayo, ada enggak? Tak enten to gawe aturan dhewe bolane do dilanggar dhewe. Sing gampang wae nang lampu merah perane polisi wae bablas. Ya barek lu tabrakan kok ana enek der. Gunung Kuming. Nah, ini enten to sing ngoten kuwi. Dadi ngoten. Pakem yang tidak bisa dilanggar. Ya. Ki hanya satu Mas Bapak. Apa? Gedhok kotak. Gedhok kotak. Wis, dalange kok gak tangguh, sudane komplit, penabuhe komplit, gamelane apik. Wis disiarke karo MC-ne. Monggo, Pak Mantep, nek menika mangke kanthi lapan Karno Tanding. Monggo, syuk makaryo. Ayo, ora tak gedhok ora ra wiwit. Oke, Mas. Ayo. Ora tak gedhok engko sing nonton-nonton. Dalange turu apa ya ora ngono? Nggih, nggih, nggih. Kok sing mlione kamar mandi. Mesti nganggo gedhok kotak. Dok, dok, de, de. Kong. Ha. Keneng apa pertanyaane? Keneng apa kok kudu gedhok? Kok ora keprak? Sapa yen awake? Ha, kok ora cek, cek. Ora gelem sing ngendang. Ayo. Wong ditunggone dudu patokane dudu pakeme. Oke. Ha. Berarti sing bisa tidak bisa dirubah niku. Ya. Nek liyane saged jan. Iso. Lah saiki pandangan ya gedhok kok kudu gedhok. Gedhok kuwi apa? Kuwi falsafah. Falsafah kuwi ya piwulang. Piwulang piwulange urip. Urip nggon pedalangan kuwi. Ya wis denan mbok glandang nyang pekuripane manungsa juga bisa. Contone. Ya. Dok, dok ki apa? Dek dek. Ki ketek. Keteking jantung dek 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 gitu. Berarti hidup yeah. Berarti urip nah dadi nek dalan dok dok wiwit kan aja urip siji aja urip sapa ya yoga ya sinden ya tukang pengerah ya kabeh sak sing nonton ayo urip urip kuwi apa nggon lakon wayang iki ayo dipikir bareng-bareng sing mikir arep wong urip nggih yeah. Nah wis ngono bedol kayon ora gunungan gunung ora mek wujude kaya gunung kae jenenge kayon. Mula isine kayu to kaya gambarene nek tekan gunung. Kayon. Kayon iki apa kayun? Kayun iki apa karep? Darbe kayun kuwi duwe karep. Ha. Kok duwe karep sebabe apa? Sebabe urip. Iya kan? Ha. Urip, kaya dibedol munggah patokane. Munggah sik. Pedun ping telu, ji, loro, telu. Lahir, rabi, mati. Betul? Bener ora? Bener. Ha. Wis tancepe nang tengen. Terus metu parkan loro wedok kae mban. Yes, tu mban kae. Keteng apa kok mesti loro? Dunyo isine mung loro. Urip mati bunga susah lanang wedok padang peteng rugi bati, ya ora? Nggih, nggih, nggih. Mula mung loro. Itu yang sebetulnya pakeme wong mayat seperti oh itu nggih. Lha rasane Pak Mantep kuwi tanggapan darah kono diri pinten. Wah.
pun duit sampeyan pinten Mas Manggo mriki kabeh sak enek-enek. Mas, ngata nggih, dalang niku sudah bubu. Dalang iki ra nek banrole, Mas. Nek rokok kena nek banrole. Nek nek dalang ku ora nek banrole, Mas. Kosok dari ini ditangkap 100 juta moh, Mas. Ora gelem moh. Wadene kon mayang tanggapan gelem. Moko tombo apa meneh nek mayang gone demenane. Wah, wis. Mayang ora nek duwite nek mayang mempeng banget. Wis. Niki yang pertanyaan Sang Kepati dos semoko karo Stijo gumun roko soro niku napa Sang Kepati? Enten gimana? Enten boten. Sang Kepati nek metu dosa muka karo Stijo. Kuwi aja nganggo dosa muka. Nganggo godhok moro. Sebabe orane sambung rapete Stijo karo dosa muka. Mesti Pak Haji Ponco Sunyo. Nggih. Mesti niku mlayune. Nah, mlayune mesti rono Ponco Sunyo. Ora Ponco Sunyo lho, Mas, Ponco Sunyo. Panca. Nah, tadi tulisane niku P A N N E panca pan ye p a n c a s o n loro n loro dadi pancasuna iki n loro ku nek cara kuno macane niku nyok pancasunya sunya artine ngono apa ya pancasunya panca iki limo sunya tekse sepi arpa sepi dikaya apa jurune sepi ya rada yatman jagat limo bumi geni banyu angin swasana. Kowe bumi geni banyu angin cetok ta iki? Swasana iki apa? Hawa iki lho. Nggih, hawa nggih bener. Nah. Nah, sekarang pertanyaannya. Dasa muka iki nggih. Pancasunya saka ngendi? Bali. Cetok ya? Nggih. Oke, cetok. Anek Stijo dhewe pancasunya saka ngendi? Pemboke Pertiwi. Sebabe apa? Kuwi anake Pertiwi. Dewaning apa kuwi? Dewane bumi. Niku kang pundi nek Pertiwi? Gaman, dadi Pancasunya iki lair iki wis nggawa Pancasunya. Dadi aku nuwun sewu, aku ra eneng lho. Dasamuka meguru karo Subali, kupinge keseselan banjine sapa kuwi? Si Stijo kuwi, aku ra eneng. Kaduan. Ya. Zaman itu karo zamane Stijo kuwi ora petho. Nek nah, aku, wadene cara kuno-kuno wis eneng ngono cara simbah-simbah wis eneng. Padune apa? Engko padune engko nek kae Budha Kumara kae, oh, nek Anoman renek karo Stijo. Nah, perang lah ngono. Nggih. Itu nek cara kuno meng ngono kuwi. Nek ditekake sambung rapete apa? Ora nyambung. Wong kuwi jaman Ramayana, kuwi jaman apa kuwi? Mahabharata utawa kuwi jaman apa ya? Kuwi nek Stijo lakon Buma, Buma Kawya. Pustaka Raja. Oh, Pustaka Raja nggih. Nah, dadi ora petuk. Nah, nek jane nek mbelo ku napa sejarah, Pak? Mboten. Ya, nek. Lening. Lakon Ratu Parangjoro. Nah, aku Ratu Parangjoro Prabu Sarawita. Kuwi arek warung ngeramanungan ning kaya sing kalake sapa? Tejomaya. Ya Jumantri wae. Hah? Tejomaya Jumantri ya? Ha iya Tejomantri tokoh kuwi mang. Lakone Pak E. Hah? Lakone Pak E. Pak E biye jane ngono kuwi. Bae biyen. Oh. Dadi sejarah Belo kuwi dadi ratu ya, Mas. Hah? Pancen yo ratu. Prabu Sarawita. Ratu Parangjoro. Parangjoro. Iki berarti pun Prabu Sarawita. Nah ini Mas Pardi kita kon. Menapa bentenipun ingkang paling tertinggal sangat antawisipun serat Mahabharata kalian Pustaka Raja Purwa ing bab alur cerita. Nggih, bedane ngeten carane bedane sing lebih menonjol sing luwih ketara niku antarane Mahabharata kalih Pustaka Raja Purwa niku bab alur cerita bedane napa? Bedane Dewi sapa ki Drupadi. Nggih. Drupadi ne Mahabharata bojone wong lima. Nggih. Puntadewa, nggih ta? Bedara, Janaka, kembar. Ning nek napa niku Pustaka Raja. Si Drupadi bojone Puntadewa. Mergo pasapae piwulange wong Jawa, wong Indonesia niku. Nggih. Ora mulih nalar lah. Nek wong wedok siji kok lanange lima. Saiki gathuk ora karo budayane wong Indonesia.
jane niku budaya sing digawa king menapa Mahabharata betul juga. Contone saiki nalika Pandhawa napa ngalah kae entuk apa wit degan siji kono ditum cah 5. Nggih. Pangan mung 5. Entuk pelem sak anu ya kono ditum cah 5. Nggih. Lah bareng entuk bojo. Ya kudu cah 5. Hmm, penadir penalarane ngoten. Ya, penalarane ngono kuwi. Ning saiki dinalar meneh nang Indonesia iki gathok apa ora ngono kuwi lho. Marut budayane ya wis pinah orang kan. Nah, itu. Mbah mantep nyuwun pirsa trah Mandura niku menawi dipun urut menapa tasih wonten hubungane kaliyan Raden Baklawa putrane Rama Wijaya. Apa ya? Baklawa iso? Baklawa anake Rama Wijaya. Anake Rama. Oh. Baklawa prangge versi India. Baklawa. Iya. Nah, nun saya buka kuwi. Niku pun versi India. Ah. Nek cara cara Jawa, cara Indonesia pun lakon tambak undur okay. Tambak undur niku berpati di dosa muka terus napa ini Gunawan didatengi ratu enten ngalengko ngalengko kan ngedek jeneng Singgelapura. Nah itu terus Romo mulai mulai jarang tambak undur tengah Ayodya bareng tekan Ayodya wong Ayodya ngeloke cinta ku sisane wong Angkara murka keneng apa Prabu Rama bali kok balane nggawa kethek maka dungane mung wong telu ya ta biyen pertama kali Romo cinta ngono ngono lah nyatane cinta ku dicolong karo Dasamuka tilase mungsuh wis didelikke kok Rama trima. Lah wong sing ngelok-ngelokke iki ra paribadane masyarakat cilik ora mudeng critane piye. Lah Sinta krungu ngono kuwi dadak lunga. Dadak lunga mlayu. Dadi nun sewu Batawa iki nek eneng crita apa kuwi eneng Indonesia Ramayana Indonesia jane ora-ora kocak. Ora-ora kocak. Lah kuwi nek eneng Rama Batawa ning kene kuwi kena kuwi crita India digabungke ya. Ramayana. Tapi boten masalah pasti digabung. Nah, dadi Sinta kuwi nang berangkat tututi karo Rama. Nah, tututi karo Rama. Kuwi doyak terus. Wis. Sinta kerkoso atine. Bareng ngerkosa adine, Sinta Melayu mau begawan Balmiki. Begawan Balmiki meruh. Balmiki medun, bumi digarik karo Balmiki ini cerek, bumi ini bengkak. Sinta nyemplung, bleng. Bareng Sinta nyemplung, bleng. Bumi ini gatuk, buntet, romo. Bruin, kuali wis matek. Gua manik, gua wijoyo, wrek, yang lemah. Oh, raiso. Bruin, tek. Bangsa deh. Tadi cara Jawa Rama Batawa reneng. Oh nggih. Aten. Planaan Werkudara niku kula bali malah tangguhan Mas Tanggu dagelan pangku. Anak Werkudara niku ada sing loro, ada sing telu, ada sing papat. Nek loro niku cara Solo. Antarja Gatikaca, Antarja niku Antasena niku nek Antasena Solo nek ketua Antasena ora Antarja. Dadi Gatikaca bakal nyang Antasena. Ya kakak, kakak mas untuk seno mergon ke untuk jenom iku nah, ini cara Jogja terjo, kati koco, untuk seno Banyumas, terjo, kati koco, untuk seno Senggini iku nah, iku sing bener, sing kunti bener kabeh buku nenek tulisannya, ten, ngeten dong. Misalnya nanti kalau kulo Pak Mati belas yang dinut, yang kundi, kulo manut karo sing nanggap. Nek kata bar segini nut sih, nabe ponco seno apa napa nih kok? Nek nek bayi mas loh. Nah ini jauh ngerti kok jadi segini kundi. Tapi aneh Pak Dwi. Nek menurut jenengan kan Pak Dwi. Pewayangan untuk sekarang niku beribun Pak Dwi. Anu kan jenengan niku nyebar keng pakem nopo nopo anu Pak Dwi. Niku banyak yang nganut. Untuk apa nopo Pak? Pola wayangan sekarang.
aku nak budak balik yo. Wayang nut jaman kelakone. Nah, niki kasine para pemirsa nggih. Kadang enten ada kebenturan antara yang klasik sama yang tidak klasik, sering padu ning medsos. Padha golek beneri dhewe-dhewe lah niki. Mas, kabeh niku bener nek golek salahe kabeh salah. Nggih. Ora sangguwe yele-yelan. Sing nganggo pakem cara kuno monggo bagus. Sing nganggo garapan cara saiki monggo niku nggih sae. Nu jaman kelakone ayo. Kalau kayak contoh gak, wong pakem pedalangan ini kok orang untuk ditafsir, wong pakem Al-Quran kitab suci saja tafsirnya banyak sekali, gitu. Nah, lah kan ngapa pakem pedalangan ditafsir kok orang? Boleh, nggak apa-apa. Nenek jenis ganti kocok ya naik berkudoro, jajan si ganti kocok naik gareng, udah di balang batu harus nonton. Intinya pokoknya jeneng pola wayangan sekarang itu pun marut nut lakune jaman iki Mas. Lah iya. Nah. Kok nut lakune jaman aja suwe-suwe wektune, nggih to? Nek biyen niku nek wong antek terontong-terontong urung wis. Nek sakniki, sak durunge subuh kudu bubar. Lah nek wiwite kewengen pripun? Nah, mulo dalang nut jaman kelakone mriki niki. Patokane apa? Apa lakon sih? Lakone kudu apa? Kulon pun tahu mayang jadi babat Wono Marto maka kulon itu pilih pidato pejabat ini walah seharian-harian nih kok wih jam songo walah ada pidato dawa maka cacanya wong akeh pejabatnya wih lah nanti tekan jam setengah rolas pun kudu beripun jam rolas kurang seperapat kudu beripun kulon. Engko nek aku dok, ana ning, ana ning, penontonku kok bubar. Lah, supaya penonton ra bubar garap. Apa lakon? Bapak Wono Marto, sapa tokoh Bratasena? Bratasena tancepe tengah, pun tutupi gunungan loro. Pun gunungane buka, ya, pun kei suruhan apa-apa. Ah, Ratu Wirata jedul iki kae bayangane nalika mau. Jejer mau ra ketang ora kanggo jejer. Iki jedul Bratasena. Dawuhku ana stinggil mau. Nah, niku kudu diucapke. Dawuhku ana stinggil mau wis aja tidur-tidur rasamu. Lah ya Wono Marto iki sing tanggung ijoli bumi Ngestina sing kanggo rebutan kuwi. Wis kowe aja rebutan negara Ngestina. Kowe ndreksa asmane eyangmu Begawan Abiyasa. Apa tono? Najan iku gawat liwat anger wingit. Ning kowe kuat Bratasena. Jalaran atek-atekmu wis kuat, jati dirimu wis apik. Percaya karo Gusti, bisa kowe. Kunci Ratu Wirata ila blas, Bratasena jingkirat cancut babat pun. Babat der. Bratasena keneng ampuan jimbleng. Eh, leren goro-goro, nggo ngijoli limbukan. Kira? Goro-goro dilo bareng ngono, Permadi lusul. Permadi nusul bar niku Permadi Prange Sanga keneng napa niku Jala Sutra karo Begawan Anggara Parna pentitane napa genjir wau bareng keneng anu napa niku Jala Sutra semare nesu semar nesu nemone Anggara Parna kowe wilawuk biyen jenengmu kowe dadi Anggara Parna ra mergane kowe cedhak karo Bathara Indra ayo ndaraku mbok balik ora. Orang mau balik apa teni gue? Aku dah kau dapurmu ya, aku lama di. Ayo kau doa karo bosmu, Bathara Indra ngatakan kena rampungan nih. Permadi balik, ke malah gamane telu dike, ke watu timpuru, nah, terus lengo Pranowo, ojo Bayuro. Niku pengapesane poro jim, neng nek saged sampai nampun merangi poro jim. Makan teni kawicaksana kare katresnan. Barbuwi Permadi mangkat Bratasena keneng ampuan iki Gandarwa mau diwarahke Permadi arep nesu Permadi ra entuk ampun Kang Mas kaya omongane Anggara Parna mau pun jim niku kedah dikanteni napa niku kawicaksanan kali katresnan pun go kabeh maju bareng nah Puntadewa Yudhistira jim-jim iki ketemu iki Puntadewa ya wis,
dawuhmu Cak Bratasena. Pun Raden, kula kangetan dawuhipun Pepulun Bathara Indra sing yasa negari Indra Prastha niku Dewa Pepulun Bathara Indra. Dawuhipun, para jin kowe iki mung kuwasa nunggu. Ora kuwasa duweni, iki sing duweni para satriya sing anggap utama ing budi. Kula kene nggih mung panjenengan niku. Pun negari Indra Prastha kula serahaken panjenengan. Atau pun tadi waktu kau dah sampai nanti tentang pundi, wajib wangsul tentang alam pulau. Alam pulau ini namanya alam antoro. Tanpa benten kalian menungso nek alam yang menungso dan jagat royo niki mati opodo. Alam pulau alam antoro, kau wajib balik mereka. Pun Raden, naik penjenengan cuma dengan ratu, kangge tondo kata senan pulau. Nami pulau sepatu ingat gem Raden pun tadi bagi Prabu Yudhistira, wes jime hilang balik biar, wes. Punta Dewa ketekan karo si Mas Wopati sak kunti tetepe dadi ratu tancep kayon leng rampung to karek jaluk dik nek panitiane ora minggat ora dalange nek mudeng lakon ayo Rama Bhargawa Arjuna Sasra Sumantri dalam hubungannya dengan Titising Wisnu dos pundi Mas niki pertanyaan terakhir karena hampir pagi di sini nah niku Mas Joko kepai rokok ben kelongso Sik, sik. Sing Titis Wisnu Arjuna Sasra. Nggih. Nek Rama Bhargawa boten nggih? Hah? Rama Bhargawa ora no. Arjuna Sasra, ya ta. Nggih. Lah sira apa Bhargawa kuwi ngamuk kae ra tekandani karo Narada. Sing iso mateni kuwi Rama Bhargawa ratu Titising Wisnu. Nggih. Bareng wis Amaspati bedhak, Rama Bhargawa mateni karo Arjuna Sasra kuwi, kae Wisnu ra lunga neh. Hah. Nah terus si Rama Bhargawa ketemu karo Narada piye Dewa kok ngapusi ngapusi piye nyatane si sapa Arjuna Sasra iki ratu Titis Wisnu to iya Titis Wisnu jare matiku karo ratu Titis Wisnu lah kok malah Titis Wisnu sing mati iya matiku bakal piye ha ratu Titis Wisnu apa mentri tok isih eneng tunggale durung wektune ngentenono sak dungkapan meneh dewa mintra-mintri ngomong lha kok matine Rama Bhargawa kuwi karo Rama Wijaya engko nek bar dawuh karo Sinta mulih kae dicegat Rama Bhargawa ning nek aku Rama Bhargawa kuwi ora mati karo Rama Bhargawa karo Rama Wijaya Rama Bhargawa ditancepe ning bumi nggih muncake apa kuwi muncake apa waduh bertampani Gua Wijaya der waduhe ilang nggih ha terus apa kuwi si Rama Bhargawa tancepe bumi jrek wis iki Rama ora omongan apa-apa wis bablas lunga karo karo ngencepi karo Rama Bhargawa wis Sinta ya ngono terus Rama Bhargawa wah si satriya iki kok dek suromen ya aku arep njaluk pangapura iki ora kelakon apa pamer bagus sih kok pamer ke bujune ayu oh kalono kowe tak mbok bujuan nyatane rak dicolong terus muka kae nggih nggih ah terus Narada medhun nah wis Rama Bhargawa nah Rama Parasu dina iki keparing Gusti malah kowe entuk ganjaran kowe kok dadi geneping dewa dewa paseksen yo nyambut gawe bareng karo aku oh iya pukulun wis gawa nyang kayangan mula nek lakon Kresna Duta kan enek dewa papat. Nggih nggih bener nggih. Nah. Kuwi Joko. Dadi sanggitku kaya ngono kuwi bener lan rupute mbo golek ana dhewe. Rokoke aja lali. Rokoke aja lali lho. Karo sik iki mau nggon-nggon Babat Wanamarta tak baleni. Nggih. Kan. Nek Babat Wanamarta nek genep tenan. Lah di Bratasena buka batian kae. Nah. Si sapa kembar ki ngelak. Ngomong karo si Puntadewa, Kang Mas kula ngelak ya saya mlaku sik. Eneng telaga jenenge Telaga Dwitawana. Lah kono kene lumut. Lumut ki kaya ngawe-awe ngono lho. Nggih lumut. Nggih. Ha nang lumut ngawe-awe terus si Puntadewa wis njagake ngombe ya. Nggih Kang Mas iki ngombe wareg nusul Bratasena kembar iki. Lah piye sapa ki si lumut mau jek ngawe-awe. Oh iya. Lumut nek pancen bar kepengin ya wangi karo aku. Muga-muga kowe keparke karo Gusti, kowe iso manjalma dadi manungsa, dadi wong. Dijenengke Tambak Ganggen. Ewang-ewang ana aku ya. Oke, Raden, wis ayo nek aku. Wis.
aku. Oh, berarti apa ganggeng munculnya teng? Nah, ya kuwi. Mula lumut ganggeng ra lumut. Oh, berarti tambah ganggeng munculnya teng babak formator. Iya. Jeneng sakite, ini sakit jenengan apa? Ora, Mas. Mas, jane pake kae kok. Jime kae, Jim Anggara Parno kae jenenge sapa, Mas? Nek pake ya, Jim Prawoto. Ya kae sing piye kae? Iya, padha wae perkara jenenge dadak di. Lah, kok nek bareng kuwi Broto Seno nutuke le bapak meetinge banteng kae. Banteng bareng meetinge kae. Ku to dimoro wis kowe aja apa aja meloro karo karo kewan. Wis perkara kewan tau tenane. Wis tutupno nek mung dadi. Wit-witan sing kira-kira keto angker rubono yo makan. Banteng iki dilus-lus karo Punta Dewa dodoprok kabeh. Enek banteng telu. Wis banteng, banteng kuwi gelem apa kuwi tak jaluk gawemu. Kau ngirim pakai pakaian aku yo, muka-muka penunggu kaitan dengan Gusti. Kau wujud tak kau aku, sudah diwok telu. Jenenge ya, jika itu tengger Andoko Wono, Andoko Semeru, Andoko Sumilir. Oh, Andoko Wono, Andoko Semeru, Andoko Semeru, Andoko Sumilir. Wayange, neneng, ya kui. Kaya tambak ganggeng ngono kuwi ya to ning mburi sirahe centung kaya cecake kae centung terus nek ene praguta ya apa kuwi ngaku rampekan ngono kae centung perbawane ya centungan ngono kae kae Sandoko kae Mas kuwi kuwi jeneng mula jenenge Andoko Wono kuwi senopati telu kuwi Andoko Wono Andoko Semeru Andoko Sumilir niku kuwi jane ampuh kabeh iku matine teng Broto Ijo mboten apa ha matine teng Broto Ijo napa yo nek dikisahke napa ten iki mati. Apike ya majine Pandhawa Moksa bali nyasane. Oh berarti nek dipatake nang Bratayuda ya ora apa-apa. Oh, dadi boten enten kisah sing kisah iki kusum boten. Lah, kuwi mung sanggitku kok. Oh. Oh, tentar. Lah, kaliane Pak De. Kemarin enten pertanyaan sing rada anu. Nek Bratayuda Kresna Duta nika niku jane ngrebutke negara Ngastina apa negara Ngamarta asine Pak? Nek aku dijaluk Ngastina. Boten Ngamarta nek. Lah, berarti Ngamarta iki piye? Ya ora nek nduk Ngamarta Indra Prasta kuwi to. Nggih. Kuwi ya. Nek aku. Nggih. Dadi Pandhawa ki kalah main dadu Indra Prasta di apa kuwi? Ditokke. Iki Pandhawa lunga, iki sengkuni sak sak kurawane seneng-seneng ayo iki mlebu nyang Indra Prasta. Nggih. Yeah. Indra Prasta bolane wis ilang kuwi jadi di alas meneh. Apa sing gawe Bathara Indra? Bingung ta iki? Nggih. Yeah. Ana Pandhawa iki ngapusi. Ngapusi piye? Mula piwulange nek Pandhawa iki njaluk Indra Prasta, jelas nek modar Duryudana ora iso balekke no. Ayo piye lan balekke. Mula sing dijaluk negara Ngastina. Iki tinggalane Pandhu. Ning Dasarata ya duweni hak, mula dadi pati. Wes kuwi. Endene niku berarti. Wah. Moga sagite olah alien wis. Nah aku ngono kuwi. Wah, kok mantep kok beda karo kan. Aku pancen seneng gawe sagit beda. Ngono lho.